شديد من صلاة وتسليم اللهم صل وسلم وبارك عليه. ثم أسري بروحه وجسده قضة من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى ورحابه القدسية، عرج به إلى السماوات فرأى آدم في الأولى وقد جل له الوقار وعلاه، ورأى في الثانية عيسى ابن مريم البتول البرة التقية وابن خالته يحيى الذي أوتي الحكم في حال الصبا، ورأى في الثالثة يوسف بصورته الجمالية، وفي الرابعة إدريس الذي رفع الله مكانه وأعلاه، وفي الخامسة هارون المحبب في الأمة الإسرائيلية، وفي السادسة موسى الذي كلمه الله تعالى وناجاه، وفي السابعة إبراهيم الذي جاء ربه بسلامة القلب وحسن الطوية وحفظه من نار نمرود وعافى، ثم رفع إلى سدرة المنتهى إلى أن سمع صريف الأقلام بالأمور المقضية إلى مقام المكافحة الذي قربه الله فيه وأدناه، وأماط له حجب الأنوار الجلالية، وأراه بعيني رأسه من حضرة الربوبية ما أراه، وبسط له بسط الإذلال في المجال الذاتية، وفرض عليه وعلى أمته 50 صلاة، ثم انهل سحاب الفجر فرد إلى 50 عملية، فلها أجر 50 كما شاءه في الأزل وقضى، ثم عاد في ليلته فصدقه الصديق بمسراه وكل ذي عقل وروية، وكذبته قريش وارتد من أضله الشيطان وأغواه. عبر اللهم قبره الكريم عرف شديد من صلاة صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Tsumma usriya. Oh, Tsumma usriya mongko nuli den Isra'na apa biruhihi lan ruhe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa jasadihi lan fisike Kanjeng Nabi. Wa jasadihi lan fisike Kanjeng Nabi utawa awake Kanjeng Nabi. Jadi beliau mi'raj itu ya sak roh dan jasad, roh dan jasad. Ya kodotan kelan melek. Nabi dalam keadaan terjaga, dalam keadaan melek minal Masjidil Harami. Nabi di Isra'na sangka Masjid Haram ilal Masjidil Aqsa maring Masjid napa? Aqsa. Wariha bihilan telatarane Masjid Aqsa al-Qudsiyah kang bangsa Qudsiyah, bangsa bersih, bangsa suci. Kudus maknane suci, al-Qudsiyah. Wa urijalan den terbangno sapa bihi Nabi, diunggahno. Wa urijalan den unggahno sapa bihi Nabi. Ya dados seringe naik napa mabni majhul nggih, seringe fi'il mabni napa majhul niku gadah naibul fa'il berupa huruf napa jar majhul. Wa urijalan den terbangno sapa bihi Kanjeng Nabi ila samawati maring pira-pira langit. Faro amko ningali sapa Nabi Adam ing Adam fil ula ing dalam langit yang pertama. Langit pertama ketemu Nabi Adam. Waqad jallalahul waqar wa ala. Waqad jallalan teman-teman ngliputi hu ing Adam apa al-waqaru ketenangan wa ala lan ngluhuri apa waqar hu ing Adam. Artinya Nabi Adam itu teduh sekali, anteng sekali. Waro ala ningali sapa Nabi sisalina ing dalam langit yang kedua Isa bin Maryam al-Batul, yaiku Maryam al-Batul sing banget sucine, al-Barroh kang banget apike, at-taqiyah sami banget takwane. Wabna kholati lan ngali ing putrane pernah bulike Maryam yaiku Yahya. Putrane bulik, rupane Yahya alladzi kang utiakan den paringi sapa Yahya al-hukma hukum fi halis sibahu ing dalam zaman cilik Yahya.
Apa ya Yahya khudil kitab wa fiqwa wa atainaul hukma sabiyya. Waro ala ningali sapa nabi fisali sate ing dalem langit sing ketiga Yusuf ing Nabi Yusuf. Di surati lan bentuk Yusuf al-jamaliyati kang bangsa ganteng. Mangkhase Yusuf niku sifat suratihil jamaliyah. Wa fi rafiati lan ing dalem langit keempat Idris ing Nabi Idris ala dikam. Rafa akan ngangkat sapa Allah maka nahu ing posisine Idris wa a'la lan nguhurna sapa Allah ing Idris. Wa fil khamisati lan ing dalem langit kelima Haruna ketemu Nabi Harun al-muhabbaba kang den senengi fil ummatil Israiliyati ing dalam komunitas umat Israel. Wa fisati Musa ing ketemu Musa. Wa fisati lan kanjeng Nabi ing dalam langit ke-6 Musa ketemu Nabi sinten? Musa. Alladzi rupane Nabi kalama ingkang ngendikani ku ing Nabi sapa Allah taala wa taala wa najalan kebisian sapa Musa ku ing Allah. Terus Musa itu langit ke-6 ya keren maksud apa? Maksud dhuwur ya. Wa fisafiati tertinggi wa fisafiati lan ing dalam langit ke-7 Ibrahim ketemu Nabi Ibrahim. Karena kanjeng Nabi niku zuriyae Nabi sinten? Ibrahim. Makanya Ibrahim itu paling tinggi di langit ke berapa? 7. Alladzi rupane kang jaa kang teka sapa lagi robbahu ing pengirane lagi bisalamatul qalbi lawan selamat ati. Nggih Ibrahim niku sifat khasin apa isja arabahu biqalbin salim. Lan iki riwayat napa alladzi jaa arabahu bisalamatul qalbi. Mendene makna ayat apa isja arabahu biqalbin salim. Nabi Ibrahim sowan pangeran niku selande karep apa atine selamat. Bahus mitawiyah lan apike batin. Tawiyah manane barang sing di lempit manane apa keapiane batin. Jadi Ibrahim itu orang yang cara berpikir sangat sehat, sangat suci, sangat gak drengki itu apa salamatul qalbi wa husnit tawiyah. Wa hafidzalan jaga sapa Allahu ing Ibrahim minari Namrud saking apine Namrud. Namrud misami jeneng-jeneng ajam niku macane mesti ganten-ganten. Tapi sing masyhur nek di Jawa modern apa Namrud napa. Tapi teng mriki ditulis napa Namrud mboten masalah. Wa afalan bitasna sapa Allahu ing Ibrahim. Di antara sifat Nabi Ibrahim yang terkenal seperti terbebas dari apinya sinten Namrud. Bon niku titik. Lan iki sing khas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sumarufi'a mongko nuli den angkat sapa Rasulullah masih ditinggikan lagi setelah sampai Sidratil Muntaha masih ditinggikan lagi ila Sidratil Muntaha. Maring puncake Muntaha. Wis gak kena dimaknani pokoke Sidratil Muntaha tempat tertinggi. Jadi Muntaha maknane nggon paling katok, nggon yang tidak ada di atasnya lagi. Ini apa Sidratil Muntaha. Kanjeng Nabi sampai sana tentu Ibrahim tidak ikut, Jibril juga tidak ikut. Ila ansami'a temeka ento pireng sapa Nabi sori fal aklami ing geret-gerete pena. Penane ku nulis, kerak nulis itu maksudnya nulis itu ada suaranya. Napa sori fal aklam bil umuri kelan pira-pira perkara al maghdiyati kang wis den putusno. Jadi kamane Nabi sampai berso proses penulisan ajal, penulisan rezeki, penulisan apa saja yang terjadi di dunia ila yaumil qiyamah. Nabi masih ditinggikan lagi ila maqamil mukahafati maring makom adep-adepan langsung. Alladzi kang qoroba kang marakno ing Nabi sapa Allah fihi fi maqamil mukahafah. Wa ajnahu lan marakno sapa Allah dari kata ajna yudni idnaan marakno sapa Allah hu ing kanjeng Nabi. Jadi kanjeng Nabi didekatkan lagi langsung berhadapan-hadapan dengan Allah. Ya meskipun kita yakin bila kaifin walan bisorin. Wa amata lan ngilangno sapa Allah lahu maring Nabi. Allah ngilangno hujubal anwari ing pira-pira hijab kang rupa beberapa nur al-jalaliyati kang keagungan. Allah tentu punya hijab. Lah hijabnya itu berupa nur-nur itu. Dan nur-nur itu dihilangkan supaya Nabi saged mukahafah berhadapan langsung dengan Allah Subhanahu wa taala. Wa ara lan mirsakno sapa Allah nggih wa ara lan mirsakno sapa Allah sing kata ara yuri irayatan wa ara lan mirsakno sapa Allah jadi wazannya ikut af'ala napa ikut apa af'ala wa ara lan mirsakno sapa Allah ing Kanjeng Nabi mirsakno bi ainai ra'sihi kelawan meripat atau suca lorone Kanjeng Nabi min hadratir rububiyati saking hadroh rububiyah ma ing apa wae ara kang mirsani sapa Kanjeng Nabi ing wa basatolan gelar sapa Allah lahu maring Nabi bisutal idlali ing gelaran ngerti fil majali ing dalam pira-pira medan azzatiyati kang musazzal
Mun terus sadang ngenangen pokoke kita yakin kanjeng Nabi ketemu Allah Subhanahu wa taala. Karena Allah laisa kamitslihi syai'un, ora usah mbok bayangno napa ora usah napa dibayangno. Jadi yakin tapi ora usah napa dibayangno. Mergo ma khatara bi dzalika fa Allahu bi khilafi dzalik. Apa saja yang kamu bayangkan tentang Allah, hakikat Allah tidak demikian. Mergo Allah mukhalafatul hawadits. Dan misalnya bayangno Allah ning dhuwur. Ya, kalau makna dhuwur, maknanya Allah tidak tersentuh, Allah zat yang maha luhur, yang tidak hina, tidak bawah, maka itu baik. Karena Allah mesti maha luhur, paham ya? Saya nak kowe muni maha luhur dengan arti Allah di atas dan butuh tempat yang bernama atas. Kowe berarti kafir, mergo nganggep Allah butuh tempat. Paham ya? Jadi kita yakin Allah itu di atas. Dengan makna itu satu kalimat penghormatan. Paham ya? Disebut ta'ala maha agung, maha luhur. Tapi bukan berarti Allah butuh tempat yang bernama atas. Karena kalau kamu katakan Allah butuh tempat, berarti Allah butuh makhluknya, yaitu tempat. Tempat bagaimanapun statusnya akan namanya makhluk. Padahal Allah itu qiyamuhu bi nafsihi. Allah itu berdiri dengan zatnya sendiri, tidak butuh tempat, baik itu atas maupun bawah. Jadi kalau kamu katakan atas dengan makna takzim, makna penghormatan, ini bukan apa-apa. Itu jenis apa? La tudrikul absar wa huwa yudrikul absar. Sausé Allah ketemu Kanjeng Nabi utawa sausé Kanjeng Nabi ketemu Allah wa farada lan merdokno sapa Allah taala alaihi ngatasi Nabi wa ala ummati lan ngatasi umat Nabi Allah merdokno khamsina ing 50 apane salatan salate. Saat itu diwajibkan 50 apa salat. Summan halla mongko nuli turun. Al-manhal maknane turun secara deras. Maknane Sayyid Muhammad ada kitab jin Al-Manhalul Latif, sesuatu yang turun secara deras. Iki apa manhal apa? Summan halla mongko nuli turun utawa deras. Apa sahabul fadli, apa mega keagungan atau mega keanugerahan. Faruddat mongko den balekno apa khamsun ila khamsin maring 5 amaliyatin kang bangsa perilaku. Kemudian fadlnya Allah menjadikan salat tidak jadi 50 tapi cukup 5. Itu bahasa balaghah napa summan halla sahabul fadli faruddat ila khamsin amaliyah. Tapi walahalan iku tetep wati khamsun asrul khamsina utawi tetep untuk ganjaran 50. Kama kaya dene perkara sak kang ngersano sapa Allah ing mafil azali ing dalam zaman azali wa qada lan wis mutusna sapa Allah ing iki lama. Jadi sebetulnya dari awal Allah yang menghendaki 50 dulu, tapi prakteknya jadi 5. Artinya enggak boleh kamu katakan Allah punya pertimbangan ulang, enggak boleh. Berarti ilmu Allah Taala mutajaddid, sesuatu yang baru. Jadi ora oleh keyakinan ngene. Sakjane Allah dari awal iku ngotot tapi gawe 50. Bareng delok Kanjeng Nabi ra mentolo terus ngevaluasi ulang didadekno 5. Lha iku ora oleh. Karena kalau seperti itu berarti ilmu Allah Taala mutajaddid. Allah menjadi tahu setelah banyak evaluasi. Lah itu tidak boleh. Allah tahu sebelum evaluasi dan tanpa butuh evaluasi. Jadi dari awal Allah wis pirsa, aku tak muni 50 detik meskipun nanti jadinya 5. Itu jenenge apa? Kama sa'a fil azali wa qada. Jadi enggak boleh Allah evaluasi, Allah mikir ulang, ora usah. Dari awal Allah sudah tahu kalau kejadiannya demikian. Suma ada mongko nuli bali sapa Kanjeng Nabi fi lailatihi ing dalam bengine itulah Isra. Jadi Nabi terbang langit setinggi itu malam itu juga bisa kembali ke Mekah. Mulane jadi berita sing fasad dakok mongko benerno ing Kanjeng Nabi sapa As-Siddiq Abu Bakar Siddiq di Masrahu lan perjalanan Kanjeng Nabi wa kullu di aklin lan benerno saben-saben wong kang duweni akal. Dadi domire niku fasad taqahu siddiqu wa saddaqahu kullu di aklin wa rawiyah. Dadi kulun iki atafe teng as-siddiqu berarti napa fasad taqahu siddiqu wa saddaqahu kullu di aklin wa rawiyah. Peristiwa itu dibenarkan oleh Abu Bakar Siddiq wa kullu di aklin lan dibenerno oleh saben-saben wong kang duweni akal wa rawiyaten lan pemikiran. Rawiyah pikiran sing nyegero wong Arab nak muni rawiyah. Wakat dapat lan gorono ing Kanjeng Nabi sapa Quraisyun sapa wong Quraisy. Karena peristiwa itu dianggap aneh, masa satu malam terbang sampai langit Sabtu, malam itu juga pulang. Maka banyak orang Quraisy yang kadzdzabatuhu Quraisyun, banyak yang tidak percaya. Tapi Abu Bakar Siddiq dan semua yang punya akal sehat semuanya percaya. Disebut apa? Qad faza siddiqun bi tasdiqin lahu wa bil uruji sidqu wa fa'alahu. Wartad dalan dadi murtad sapa man wong
Abdullah kang nyesatna hu ing man sapa asetan setan wa aqwa lan tekse nyesatna sapa setan hu ing man. Pun kula terusna terus walhasil peristiwa Mi'raj niku akhirnya digabung sing jenengan nglakoni saiki. Dadi sampeyan nak maca tahiyat itu cerminan niku riwayat-riwayat guru-guru kita mulai Syekh Mahfud sampai Kanjeng Nabi niku pas Rasulullah sowan Allah ning maqamil mukahafah napa maqamil mukahafah niku Kanjeng Nabi matur teng Allah at-tahiyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah at-tahiyatu tawi sekabehane penghormatan al-mubarakatu kang berkah kabeh at-thayyibatu kang suci kabeh at-tahiyatul mubarakatus shalawatu as-shalawatu kang agung kabeh mergo shalawat itu maknane ar-rahmah al-makrunah bit-ta'zim napa ar-rahmah al-makrunah bit-ta'zim. Semua kehormatan, semua kesucian, semua apa saja yang baik iku lillahi namung kagungane Allah. Terus dijawab ambek Allah, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Dados sing sampean waca pas tasyahud niku dialeke Allah kalian Kanjeng Nabi. Sawise Allah dipuji-puji Kanjeng Nabi terus Allah gendenan matur teng Kanjeng Nabi, assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Utai keselamatan iku alaika dengan sira ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Kemudian Nabi itu merasa sangat tidak egois, merasa sangat kalau beliau sudah beruntung. Sudah sangat beruntung karena didhawuhi Allah, assalamu alaika Muhammad, kamu pasti selamat. Kamu pasti dapat keselamatan ayyuhan nabi. Terus Nabi eling umatnya. Sehingga Nabi minta sama Allah supaya keselamatan itu tidak khusus beliau, tapi sumrambah atau ke umatnya yang lain, sing gelem Islam, sing gelem saleh. Akhirnya Nabi usul assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Ya Allah, betul, salam memang untuk kita, tapi tidak hanya saya sebagai pribadi, tapi wa ala ibadillahi sholihin, dan semua hamba-hamba Allah sing saleh. Terus qadiyah utai kalame Nabi assalamu alaihi bukti bahwa kita punya Nabi yang sangat-sangat tidak egois. Wis dijamin Allah assalamu alaika ayyuhan nabiyyu, tapi Nabi minta tuh assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Pun sause niku terus Nabi matur bareng-bareng para malaikat asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Terus salat, karena sholat itu hasil dari Mi'raj, saya ulang lagi, sholat itu hasil dari apa? Mi'raj, maka kalimat-kalimat itu ditetapkan oleh ulama sebagai kefiahnya tasyahud, sebagai kefiahnya tasyahud. Jadi kira-kira ya gaya duduk Nabi pas sungkeman be Allah ya kayak gaya duduk kita ketika tasyahud, duduk sungkeman ya, maknanya apa? Pas seperti Nabi pas mukahafah ya pangeran matur apa? At-tahiyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Terus dijawab Allah napa? Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Itu kan hanya untuk Nabi. Nabi tentu sudah sangat terima kasih, tapi merasa ada yang kurang. Karena di situ tidak dibicarakan jaminan umat-umatnya yang lain dapat salam. Makanya Nabi terus mengusulkan apa? Assalamu alayna wa ala ibadillahi sholihin. Jadi kira-kira nak diterjemah, ya Allah, salam itu saya terima untuk kita, tapi saya juga mohon semohon-mohonnya, minta seminta-mintanya bahwa siapapun dari umatku yang soleh ya dapat dari salam itu. Nah, jeneng soleh ora usah kasihan donga, nek soleh iku didongakno wong sak donya. Assalamu alayna wa ala ibadillahi sholihin. Tapi nek ape fasik entek oleh mundunga ya ora mlebu wa ala ibadillahi sholihin. Ana rata-rata wong saleh nek ndonga ya biasa. Kok usah ribet nangis geger. Kowe saleh tok terus ndonga sak kadare wis cukup. Mergo wis assalamu alayna wa ala ibadillahi sholihin. Kowe kepen definisi saleh. Ora tau kodok ya saleh. Kok angel to padha. Nek gak tau kodok saleh. Angel to. Berarti sing tau kodok ya ora muni ngono. Pokoke ngono. Mulane wong ngaji benda dadi salat iku hasil Mi'raj, apa? Salat iku hasil Mi'raj. Mulane kalimat-kalimat sing terjadi ning Mi'raj iku diabadekne ulama. Tentu ulama iku di silsilah ila Rasulillah
sallallahu alaihi wasallam. Setiap kita at-tahiyatul mubarakatus sholawatut thayyibatul lillah. Dijawab Allah, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Terus Nabi mengusulkan, dan usulnya Nabi pasti diterima karena beliau kekasih Allah, diterima, assalamu alayna wa ala ibadillahi sholihin. Ayat yang coba semua radha nafsahu. أسر اللهم قبره الكريم بعرف شديد من صلاة وتسليم اللهم صل وسلم وبارك عليه ثم عرض نفسه على القبائل بأنه رسول الله في الأيام الموسمية فآمن به 6 من الأنصار اختصهم الله برضاه وحج منهم في القابل 12 رجولا وبايعوه بيعة حقية ثم انصرفوا فظهر الإسلام بالمدينة فكانت معكنه ومأواه وقدم عليه في العام الثاني 70 أو 3 أو 5 وامرأتان من القبائل الأوسية والخزرجية فبايعوه وأمر عليهم 12 نكيبا جهادا سراه فهاجر إليهم من مكة ذو الملة الإسلامية وفارقوا الأوطان رغبة فيما أعد لمن هجر الكفر وناباه وخافت قريش أن ينحط صلى الله عليه وسلم بأصحابه على الفورية فأتمروا بقتله فافض الله تعالى من كيدهم ونجاه وأذن له صلى الله عليه وسلم في الهجرة فركبه المشركون ليوردوه بزعمهم هياد المنية فخرج عليهم ونثر على رؤوسهم التراب وهساه وأما غار ثور وفاز الصديق فيه بالمعية وقام في 3 تهمي الهمائم والأناجب هما ثم خرج منه ليلة الاثنين وصلى الله عليه وسلم على خير مدية وتعرض له سراقة فابتهل فيه إلى الله ودعاه فتاخت قوائم يعبو به في الأرض السلبة القوية وسأله الأمان فمنحه إياه عطر اللهم قبره الكريم بعرف شديد من صلاة وتسليم اللهم صل وسلم وبارك عليه ثم عرض mongko nuli Kiai kuna maknani mentokno tawa-tawa lho, kira wong cara menawarkan diri ya. Nek kiai kuna maknane apa? Mentokno maknane menawarkan diri. Summa arada mongko nuli nawarno sapa rani nafsahu, memaklumatkan diri, menawarkan diri nafsu ing awak dhewe Nabi alal qabaili ing atase pira-pira daerah. Oleh memaklumatkan diri di annahu lan satune kanjeng Nabi Rasulullah iku utusane Allah. Jadi di antara syarat Nabi itu harus berani memaklumatkan kalau beliau adalah seorang Nabi supaya fungsinya jelas. Fil ayami dalam biro-biro dino al-mausimiyati kang bangsa musim haji. Terus haji niku ibadah sing jahiliyatan wa islaman. Iki sederenge enten Kanjeng Nabi, sederenge ana Islam niku semua orang sudah napa haji. Makanya momentum tepat dakwah dalam musim napa haji. Termasuk saat itu orang Yatsrib, orang Taif, beberapa orang dari mana-mana datang ke Mekah. Nah, Nabi terus menawarkan diri, saya ini Rasulullah, saya ini Nabiullah. Fa'amana moko iman diklan Nabi sapa sitatun wong 6 minal ansori sange wong ansor. Ikhtas kang tertentokna hum ing sita sapa Allah taala firidho lan ridane Allah. Kemudian ketika Nabi menawarkan diri di musim pertama ada 6 orang ansor sing iman. Niku berarti periode pertama hanya orang 6 ansor orang 6 ansor. Wa hajjalan haji minhum sangke wong ansor fil qabili ing dalam tahun berikute sapa isna asyara. Sapa wong 12 apane rajulan wong lanangi. Wa baya'u lan bi'at sapa isna asyara rajulan ing kanjeng Nabi bi'atan iklan bi'at haqqiyatan kang nyoto. Berarti tahun kedua ada 12 orang ansor yang siap berkomitmen bela Nabi mati-matian iki napa wa baya'u bi'atan haqqiyatan. Suman sarafu mongkon muni padha mulih sapa isna asyara rajulan, mulih ke Yatsrib maksudnya ke Madinah fadzahara. Mongko pertelo Islam bil Madinah ing dalam Madinah. Fakanat mongko ana apa Madinah iku maqilahu, iku sok ben dadi nggon panggonane Nabi wa ma'wahu lan nggon netepe Kanjeng Nabi. Jadi makanya Nabi pertama datang ke Madinah disambut Tola al-Badru alaina karena 12 orang Ansor ini mati-matian menyebarkan Islam di Madinah.
Medina. Jadi mereka orang-orang yang luar biasa. Masyhur kan? Nabi badai ikut langsung ke Medina. Tapi kata orang-orang Medina gimana? Jangan tahun ini ya Rasulullah, kita siapkan semuanya sampai wong Medina banyak sing Islam. Baru jenengan kita panggil ke sana. Jadi akhirnya Nabi mau Medina terus berjuang koji dari nol. Tapi sudah banyak sing Islam. Wa qatima lan rawuh alaihi ing atase Nabi fil amisali sing dalam tahun ketiga. Maksudnya alih ngatasi Nabi, maksudnya datang ke Mekah dalam musim haji di tahun ketiga dari peristiwa ini, maksudnya ketiga dari peristiwa ini. Sapa sab'una wong 70. Kemudian di tahun ketiga dari peristiwa ini ada 70 orang. Awa salah satu atau ditambah telu, berarti di 73. Awa khamsatun atau 75. Wa mra'atani lan wong wedok loro minal qabaili sang biro-biro daerah al-Ausiyah di kampung Saud. Wal khosirojiyati lan bangsa khosirot. Jadi pintere saya berjanji. Jadi memang khilafnya ulama antara 73, 75. Yang jelas diantaranya adalah 2 perempuan. Semuanya itu dari kabilah Aus dan Khosrot. Fabaya umongko bi'at sopo kanjin. Fabaya umongko podo bi'at sopo ngakeh hu ing kanjin Nabi. Mereka berkomitmen mati-matian bela kanjin Nabi. Akhirnya wa ammar lan ngutus wa ammar lan ngangkat pemimpin sapa Nabi. Tadi kan orangnya 70, gawe 70. Wa ammar lan ngangkat pemimpin sapa Nabi alih ing atas wong 70 isnai asyara ing wong 12. Nakiban hale jadi pemimpin. To nakiban apane pemimpine. Jahasihatan sak kalimat jahasihatan tegese pemimpin pengatur suratan tur para pemimpin. Ini maknanya sama semua. Nakib dia pemimpin, jahasihar dia pemimpin, surat dia pemimpin. Itu artinya Nabi ini kados Nabi Musa wa fa'atna minhum musnai asyara naqiba. Jadi Nabi seringnya kalau bikin kelompok itu 12, gitu. 12. Misalnya orang 1000 ya dipimpin 12 orang, orang 70 di karena tadi ya mungkin tabarruk sampai jumlah bulan kan apa 12. Makanya Nabi seringnya gitu kalau ngangkat pemimpin 12. Kados zaman Nabi Musa wa fa'atna minhum musnai asyara naqiba. Nabi juga sama. Dari 70 orang itu yang dianggap pemimpin bintang Isnai Asyara 12. Fahajara mengko dadi hijrah ilahi maring penduduk Madinah min Makkah saya Mekah apa zulmillah sapa orang duweni agama al-Islamiyah kang bangsa Islam. Ketika Madinah sudah mapan banyak sahabat yang akhirnya hijrah ke Madinah wa faruq lan padha misai sapa wong akeh al-autana ing pira-pira daerah asal waton rohbatan krana seneng Fima ing dalam perkara iddah kang den sediakno apa maliman maring wong hajaro kang ninggal sapa man al kufra ing kekafiran wa nawah lan ngeduwi sapa wong ing kekafiran. Zaman iku Mekah kan darul kufri nggih eling-eling zaman iku Mekah berstatus darul kufri. Maka orang muhajirin saya ulang lagi ya. Mekah statusnya darul kufri apa? Maka orang-orang muhajirin itu pindah ke Madinah. Berarti statusnya apa? Orang yang meninggalkan darul kufri. Paham ya? Berarti statusnya muhajirin apa? Man hajaro darul kufri apa? Man hajaro darul kufri. Mungkin maknanya hajaro itu ngeneng atau ninggal. Paham ya? Artinya gini, sekarang nggak bisa kamu katakan seperti itu. Sekarang kan Mekah kota Islam. Justru meninggalkan Mekah adalah hajarul Islam. Paham ya? Zaman itu Mekah itu darul kufri. Leng-leng apa? Maka orang muhajirin, orang mukmin, orang sahabat yang hijrah ke Madinah disebut apa? Hajaro darul kufri. Maknanya begitu disebut liman hajarul kufra wa nawa. Paham ya? Wa khofat lan kuatir sapa Quraisy nang Quraisy ayal haqqa ento nyusul sapa Nabi di ashabil lan pira-pira sahabat kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam alal fawriyati ing atase langsung. Barang sahabat do hijrah orang-orang Quraisy kuatir nak kanjeng Nabi nyusul. Akhirnya piye fakta maru mongko padha sepakat sapa wong Quraisy dikotlihi kelan mateni Nabi. Fa hafiza mongko jaga ing kanjeng Nabi sapa Allah taala mingkehim saking rekodayane wong Quraisy. Wa najah lan nyelametna sapa Allah ing kanjeng Nabi masyhur. Jadi akhirnya karena orang-orang sudah hijrah takutnya Nabi punya kekuatan di luar punya kekuatan di luar. Nah, ngono Muhammad pateni wae, tapi akhirnya diselametno Allah Subhanahu wa taala. Prosesnya ngeten wa udina lan den idini sapa lahu maring kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fil hijrah ing dalam hijrah. Faraqika mongko minjen neliti lho minjen maknane neliti terus ing kanjeng Nabi sapa al musyriku nabi pira-pira musyrik
liyuridu supaya iso numekakno sapa musyrikun ing Kanjeng Nabi bisa mihim kelaman penyangkaane musyrikin nekakno khiyadul maniyati ing telaga kematian. Jadi Nabi diawasi terus yang setiap saat mereka mau membunuh. Paham ya? Yang mereka setiap saat mau membunuh. Maksudnya ngawasi terus dengan niat membunuh. Fakoro sama komiyas sapa Kanjeng Nabi alaihi mengatasi al-musyrikin. Wa nasara lan nyebar sapa Nabi ala ruusi mengatasi sira-sira al-musyrikin nyebaro aturaba ing lemah wa hasala nyawurna sapa Nabi hu ing turab. Masyhur ya. Jadi singkat cerita Nabi ku sare teng dalem ketika orang musyrik ngepung semua daleme Nabi, ngepung semua daleme Nabi, Nabi untuk wahyu king Jibril dan maca teng awal surat Yasin niku terus kemuliaan Kanjeng Nabi dinggo Sayyidina Ali terus Nabi metu terus apa hatta turab ala ru'u fihi musyahadil wujuh terus waja'alna apa min baini aydin sattan wa min khalfihim sattan fa akhirnahum fahum akhirnya Nabi lewat bisa melalui mereka semua karena mereka turu. Jadi donga iku sing mandi mergo Kanjeng Nabi sing donga mbok praktana kowe ora mandi ora usah ijazah. Ijazah Gus gak ngefek apa? Tetep ra mandi ya. Akhirnya Kanjeng Nabi mara gusur mbek Abu Bakar. Wong kafir turu kabeh, barang esuk tangi. Ternyata sing dalem Sayyidina Ali. Nah mereka ya wong profesional. Lha apa mateni Ali wong tujuane Kanjeng akhirnya mengejar napa? Mengejar terus gawe sayembara siapa yang bisa mengejar Muhammad dan membunuh dikasih 100 unta. Terus orang yang semangat ngejar itu jenis Suraqah napa? Suraqah. Lan terus wa amma lan nejo sapa Nabi ghara sauren ing guwa. Ya amma maknane nejo wa amma lan menuju sapa Nabi ghara sauren ing guwa. So, la wa fazalan bejo sapa As-Siddiq wa Abu Bakar Siddiq fihi ing dalam iki bil ma'iyah fihi ing dalam guwa sur bil ma'iyah iklan menyertai Kanjeng Nabi. Jadi Nabi menuju Gua Sur dan bejo banget Abu Bakar karena ditakdir yang menyertai Kanjeng Nabi. Wa aqama lan jumeneng sapa Kanjeng Nabi lan Abu Bakar fi ing dalam Gua Sur salasan ing 3 dina. Tahmi kang jaga palhama imu pira-pira manuk dara wal anaki bulan pira-pira napa niku lho angkabut lho. Laba-laba jaga khimaru ing penjagaane Nabi. Di pangeran niku kaya ngono nak ngenyek wong kafir. Mereka pasukan sing gagah berani. Ora dilawan nganggo Jibril Mikail. Mergo nak dilawan mbek Jibril Mikail iku keduren lho. Cara Jibril ya isin maksud wah aku malaikat kelas top dimusono wong kafir. Jadi cukup di cara Jawane iku diakali mbek trima manuk dara mbek napa? Angkabut. Jadi mletene ngono ya kok ngono. Nyongkone sing iso ngalahno Amerika iku kan apa senjata nuklir yang di atas milik mereka. Sebelum wedi corona, jadi dunia ora mesti ya. Kaya kowe lho gua gah duwe kok jebule wedi tikus ngono. Sampai sini wong apa? Apa? Jebule ora kecuak melayu. Ngono cuwak guyu brewo kok mlayu. Kaya mereka kan sini wong apa? Aku mulane dari bertabe dzannul hamama wa dzannul ankabu ta'ala khairil bariyati lam tansus wa lam tahumi. Dewe bertabe wiqayatu wa akhnat an mudha'afatin anil junuti ta Allah iku nek gawe penjagaan iku ora butuh pasukan. Minat duru'i wa an alin minal utumi. Jadi mau ngono tok. Sederhana itu kalau wong menghen. Nah, jadi kan guane Mekah kan mulutnya kan ndak luas. Wong Nabi niku delok sikile wong kafir ku ketok. Abu Bakar kira. Di wong kafir ngadeg-ngadegan didelok kon jero ketok. Gua teng mriku ora kaya gua akbar tuban mboten. Dadi wong mlebu niku sawake ora genep. Mboten kados gua teng Indonesia nganti wong mlebu setengah kilo 100 meter mboten. Buyut kula jenenge Badur Rahman, Abe Basidik niku. Sing makofno masjid mriki. Mulai dari Masjid Ar-Rahman buyut kula Badur Rahman niku. Niku haji kalian Mbah Kilah garwane. Niku nak awan niku ngiyup ning gua. Iku sirahe dadane mlebu sikile temen njaba. Dadi kepengin tok adem-ademan niku nak awan ngiyup niku setengah badan masuk, kakinya itu di luar. Saking rupeke gua teng Mekah. Lah gua sur ki ngoten niku, sampeyan delok teng gambar-gambar gua sur akeh tok dirune. Lha iku bayangno mau nyepit tok ngono. Dadi asline pasti ora gua wong iso nyepit ngono tok njero watu. Lah mulane dhewe Abu Bakar lau absaru
rijlaihim. Andekan mereka ndelok sikile iku laro auna mesti ndelok kita. Jadi umpama gelem ndelok sithik ngono mesti ketok. Ora kok gue Indonesia bener-bener masuk apa? Ke dalam. Akhirnya mereka mambu ana wong, iki mesti ana wong. Satu sing debal, ana wong sarange laba-laba bolong iki awet. Ora ana jenenge manuk dara kok nyusuh ning lintasane manusa. Lego zandul hamamata wa zandul angkatu ta'ala khairil jariyati lam tansud. Umpama tenan ana Muhammad mlebu mesti sarang laba-laba suwek. Iku lam tansud. Mane iku termasuk pintere sing aran burda terus burda wa dawa wiko ya tuwa di akhnat an mudha'afate minat turu'i wa an alen minal utumi. Nek pangeran jaga nabine iku gak butuh pasukan berkuda, ora butuh pasukan berrompi, mung cukup ngakali yang ngono apa? Manuk dara mbek angkat. Paham ya, terus niku termasuk mukjizat napa? Kayak matine Namrud. Sampeyan roh matine Namrud. Namrud sing aku pangeran matine iku dileboni nyamuk, ijek nyamuk sing sayape mung sitok. Dadi nyamuk sing klek. Dileboni kupinge nganti mlebu teke. Mergo Allah isin mateni Namrud misale nganggo meteor, kemuliaan lho. Itu kelana nyamuk sing sengkleh wae. Paham ya nyamuk. Paham kaya kowe lho kan gagah sing mau golek dhuwit ceblok 5.000 sini wong. Gagahe ngono, mun tawakal dhuwit 5.000 lak gedeng digoleki nek kethu. Lah ini sini wong. Lah kaya ngono kira-kira iku Allah aku pengen melehno ngono. Nah, jadi misalnya Namrud dipateni dinosaurus kan iki gaya. Wajar aku kalah mbek dinosaurus wong kewan gede. Mbek gajah ya wajar aku kalah wong gajah gede. Mbek Allah diwelehno mbek mati mbek nyamuk sengkleh bisa. Menawa bila perlu nyamuk sing wis pilek napa? Bang wis golekno sing paling ino napa? Paling ino. Ben kuweleh. Apa? Wong ngaku pangeran kok kalah mbek nyamuk apa sengkleh. Menawa nyamuk yo goblok bisa. Bukan nyamuk pinter rada terhormat lho dadi. Ya iku pangeran dadi apa wikoya tuwa di akhnat an mudha'afatin minat turu'i wa an alin minal. Hasil Suraqah itu sanggup ngejar Nabi, ya. Cuma kharaja mengkono limya sapa Nabi lan Abu Bakar minggu saking gua Sur Lailatul Isnan ing dalem malam dina Senin. Wa sallallahu alaihi wasallam iku ala khairi matiyatin ing atase api-apike kendaraan. Maksudnya karena ditemani Abu Bakar. Wa ta'arada lan apa jenenge cara saiki menghadang napa? Menghadang wa ta'arada lan menghadang lagu mari Nabi sapa Suraqah tu Suraqah. Fa betahala mengko njaluk sapa Kanjeng Nabi ing dalam masalah Suraqah ila Allah wa ta'ala ndonga sapa Nabi ing Suraqah. Suraqah itu bisa mengejar Nabi nggawa pedang peralatan lengkap terus Nabi ndonga supaya diselamatkan. Iki jenenge fa betahala fi ila Allah wa ta'ala. Bareng Nabi berdonga fasakhat mongko dadi tenggelam utawa ambles apa kawa imu yakbubihi apa pira-pira sikile jarane Suraqah. Jadi bareng Nabi donga niku jarane Suraqah iku ambles fil ardi ing dalam bumi asulbati kang atos alqawiyati kang kuat. Lah ana ambles ning gone musim rendengan ora krana mukjizat pancen adu yang gritokan apa? Maksude wong ning bumi atos kok ambles. Lan aku dikejar musuh ambles kan pancen ning gritokan paham iku akeh tunggal ya napa? Justru ketok keramate atau mukjizat iki jaran iku ambles fil ardi as-sulbati al-qawiyah di bumi yang sangat keras. Masyhur. Wa ta'ala la dari Suraqah akhirnya sampai itu terjadi 3 kali. Terus Suraqah minta ya Rasulullah beri saya keamanan, enggak usah mati ketelan bumi, enggak usah mati ketelan bumi, tapi saya menjamin akan mengawal kamu. Akhirnya wa ta'ala njaluk sapa Suraqah ing Nabi al-amana ing akad aman. Jadi jawab ya Kanjeng Nabi, sudah Suraqah, dari Suraqah, aku ora kepengin mati mat. Ya tentu tidak jangkar, aku gak pengen mati, tapi aku di komitmen nak mbok sepuro, aku jaga kowe. Kanjeng Nabi ya nuruti wae. Di antara nuruti akhirnya Suraqah sing wis ketemu Nabi bareng ana pasukan wong kafir berikutnya nyusul dari Suraqah, ketemu Muhammad 3. Hasil dekne cara saiki iku mengalihkan pasukan kafir yang berikutnya mau ngejar Kanjeng Nabi. Walhasil Nabi yo ngamalno Suraqah, tapi Suraqah yo dikomitmen ngamalno Kanjeng Nabi. Jenenge wa ta'ala lan jaluk sapa Suraqah ing Nabi al-amanah ing akad aman famana kamangka maringi sapa Nabi ing Suraqah iya yo ing akad aman. Kula waca niku 3 akhir ya insyaallah sesuk khatam. Terus sesuk nak khatam terus kula ganti dibak napa? Kula ganti dibak. Mesti kula bolak-balik matur ya.
Pokoknya kitab madaih guru-guru kita utamanya Mbah Mun paling seneng berjanji min haitsul ilmu napa min haitsul ilmu dari segi sepuh barokah ini tiba napa kemudian ikut ditiru min haitsul isku dadene brontone Kanjeng Nabi sintut durur sehingga pokoknya bufiro kadaris diwaca napa bufiro kadari mbok khatam mbok ora mbok paham mbok ora penting napa ora penting penting ngaji napa maksa paham malah gelo napa apa kebangetan wis pokoke urip meneh urip banget. Pokoke napa? Urip. Paling gak paham. Gus wae coba berjanji. Terus kan paham lumayan. Isine opo ngelem Kanjeng Nabi. Wes. Lah yo piye? Lah ora piye-piye. Ora ribet napa? Ribet. Lan apa dituntut paham sing takok. Lah pokoke paham nek nuntut wong paham. Padha ora paham yo tuntut-tuntutan biasa wae. Saya berjanji memang luar biasa karena apa? Memang beliau sangat mengagumi ilmu. Mulane beliau itu detail ya. Nabi untuk wahyu umur piro ya dia detail. 40 tahun kurang atau 40 tahun luwih. Mergo piye-piye pertama ana wahyu bulan Ramadan, apa? Sementara Nabi lahir iku Rabiul Awal. Berarti nak turune Ramadan kemungkinane 40 tahun kurang 8 bulan. Mergo poso, Syawal, Selo, Besar, Suro, Sapar, Mulut. Berarti 40 tahun kurang 7 bulan. Nah, karena wahyu itu disepakati ulama Ramadan atau 40 tahun lebih 7 bulan karena malah luwih ya. Karena nak dihitung Nabi lahir Mulut berarti Mulut bakso Mulut Jumadil Awal lahir Rejab Ruwah Poso. Ya sama kan? Berarti 40 tahun lebih 7 bulan. Ya lala pas tengah-tengah ya. Ya kan? Kalau baleni malih ya. Wahyu itu kan bulan Ramadan. Nabi lahir Mulut. Nah, berarti kemungkinannya Nabi nak untuk wahyu bulan Ramadan apa? 40 tahun kurang 7 bulan. Mereka napa? Ramadan, Syawal, Selo, Besar, Suro, Sapar, Mulut. Berarti Mulut ini kan pas 40. Berarti ketika Ramadan 40 urung genep. Niku wis entuk wahyu. Atau Ramadan setelah genep 40. Berarti apa? Jumadil Awal, apa jenis Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rejab, Ruwah, Poso. Jadi foto-foto 7 bulan. Paham itu? Ya itu detail ya. Termasuk detail imam apa? Darjana. Dekati 40 atau 40 lebih. Ada mau coba Rasulullah SAW buat amanan ini. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. ومر صلى الله عليه وسلم بكتيب على معبد الخزاعية وأراد ابتياع لحم أو لبن منها فلم يكن حباؤها لشيء من ذلك قد حواه فنظر إلى شاة في البيت قد خلف الجهد عن الراعية فاستاذنها في حلبها فأذنت وقالت لو كان بها حلب لأصبنا فمسح الضرع منها ودعا الله مولاه ووليه فدرت فحلب وسق كل من القوم وأرواه ثم حلب وملأ الإناء وغدره لديها آية جلية وجاء أبو معبد ورأى اللبن فذهب به العجب إلى أقصى وقال أن لك هذا ولا حلوب بالبيت تبث بقدرة اللبنية فقالت مر بنا رجل مبارك كذا وكذا جسمانه ومعناه فقال هذا صاحب قريش وأقسم بكل آلية بأنه لو رآه لآمن به واتبعه ودانا وقدم صلى الله عليه وسلم المدينة يوم الاثنين ثاني عشر شهر ربيع الأول وأشرقت به أرجاؤها الزكية وتلقاه الأنصار ونزل في قباء وأسس مسجدها على تقواه حسر اللهم قبره الكريم بأرض سليم من صلاة وتسليم اللهم صل وسلم وبارك. Bismillahirrahmanirrahim. Wa marraran liwatan sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di Kudaiden ana ing kampung Kudet. Nggih kados sing kula terangno wingi nggih wong Arab riyen, nggih wong Arab napa riyen niku nak lunga iku cukup nggawa unta sing
nyusui sing apa susune kathah mbek sangu wedhus. Dadi mulane nek ontane niku sehat otomatis ora perlu perlengkapan betul napa air minum mergo kok anggar lesu utawa anggar ngelak wong-wong niku do ngombe napa susune unta. Begitu juga tentang kambing. Mulane masyhur ketika Nabi nyedelik teng Budi Sur niku putrane Abu Bakar nggih jenenge Asma binti Abi Bakar mbek Abdullah bin Abi Bakar kuwi mbok angon napa unta. Lah bebangun unta iki mergo minangka nabi iku butuh asupan sing rupa susu napa unta. Paham nggih? Makanya nabi ketika ning perjalanan butuh satu keramat yaiku beliau liwat ketemu Umi Makbad. Umi Makbad iku wong sing kangelan uripe mergo wedhuse niku susune mboten medal. Wes susune ra metu nabi liwat Abu Bakar kepengin dituku. Cara Jawa pokoke nduk aku pengen tuku susune wedhus iki. Terus jare wong iku susu ini sudah lama tidak keluar, terus ditinggali Nabi, didongani, terus bancar, napa? Bancar. Itu sangat berarti bagi wong Arab sing uripe ning padang pasir. Dadi aja mbok bayangno ning kene, kok muni sumur, ya ribet. Wong Jawa kok bayangno wong Arab, wong ora-ira Jawa kok bayangno Arab. Ya ora ngono carane mikir gak ngono. Angel temen kandanan niku. Ya nang saiki yo malah enak nggo mobil sak ngombene suwangu ning jualan ana warung mangan glegeken bariku rokokan, bariku jamak salat, bariku bengak-bengok. Ya nang saiki ora ana urip ngene iki ora ana no. Tapi dulu itu sangat berarti lunga iku syaratnya nggo unta sing susune nembe kathah, wedhus ki ngoten. Nah kok ning perjalanan tukune ya tuku wong sing lagi nggo wedhus sing susune kathah. Nek susune gak metu iku masalah besar karena itu kehidupan. Susu bagi orang Arab itu apa? Kehidupan. Paham ya? Nek ning desa-desa kan cukup mobil belik ngono wae. Wa maralan liwatan sama kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di Kudaiden ana ing kampung Kudet ala Umi Makbad ing atase liwat ning Umi Makbad al-Khuzaiyati kampung saka bilah Khuzaiyah. Ya wa arota ngersakno sapa Nabi iki alahmin ing tuku daging awalabane ing tuku susu minha sange Umi Makbad. Falam yakun mongko ora ana apa khiba uga simpenane Umi Makbad disein maring perkara mindalika saya mengkono laham lan makan. Kot hawa kang teman-teman nanggung sapa apa iki lasek apa hu ing sein minal laban. Dadi walhasil atau kot hawa kang nyimpen apa khiba uha hu ing saian minal laban. Dadi kamane mbah kula tumbas susu jare Umi Makbad, aku ora duwe simpenan beras wedhusku dhewe ora tau napa metu napa susune. Sanazara mongko ningali sapa Nabi ilasatin maring wedhus fil baiti ing dalem omah. Qad khallafa kang teman-teman ngrepotno ha insat apa aljudu kerepotan aniroiyati saking pangunan. Delok wedhus kuru-kuru potongane ora tau mangan, susune ya kempes, artine ora iso diperah, ora iso napa diperah. Fasta agana mongko ngizini sapa fasta agana mongko njaluk izin sapa Kanjeng Nabi. Fasta dana mengko njaluk izin sapa Nabi ha ing Ummah Makbad fi khalbiha ing dalam ngepoh sat. Fa'adinat mongko ngidini sapa mar'ah, tapi niate ngenyek. Jadi terjadi Kanjeng Nabi sarwan susune kempes wedhuse kuru. Jadi wis wedhuse kuru susune kempes, terus susune kempes wedhuse kuru. Lah kan logikane kan ngono, nek wedhuse kurang mangan otomatis susune kempes. Terus jare Nabi, gak apa-apa Mbah, kula tak sing ngepoh susune. Wis apa-apa ya. Ora apa-apa tapi ambek ngamuk. Wakola kan ngucap sama Makbad, "Laukana biya khalbun asabna." Nek katono ora tak ilmu ora. Ya pertama lu izine tapi niat ini. Wakola kan ngucap sama Makbad, "Menawa ya cerewet ngono, wedok tuwa cerewet." Ya normal, iku normal apa? Ya mangkel lho, ya misale sampean misale bakul susu wedhuse kuru karo ora ono susu ini sono tamu, mbon aku lho tak sing ngepoh. Cara kowe lah kan ngamuk kan. Lane laukan lamun ana iku biya insat apa kalbun susu la asopna mesti ngekeki kita hu ing khalaq. Nek katono tak gawe le, fucuk ngono. Akhire yo mau ngizini tapi niat ngenyek, napa? Ngizini tapi niat ngenyek. Betul dulu. Yo tentu ora roh nak Nabi orang yang luar biasa. Akhirnya famas paham mongko ngusap sapa Nabi ad-dur'a ing poan. Doa itu wadah susune niku napa minha sanging sat wadah alam donga sapa Nabi Allah ing Allah maulahu ya bendarane Nabi wa waliyahu lan kekasih Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi enak ae para pangeran. Jadi susu wau ditekel kemudian Nabi donga ning Allah taala fadar mongko langsung apa jembar atau deres apa laban. Fahalaba mongko
ngepoh sapa nabi wasakolan nyirami sapa nabi to ngombeni kulan nalqomi warwa. Dadi wong Abu Bakar wong sing ning tangga-tanggane sing delok wis ngombe kabeh. Susu wedhus sakmono. Semahala bang kono li ngepoh nabi wa mal ala ngebek sapa nabi alina ing wadah wa qadara lan ninggal sapa nabi ing iki late ana ing sandinge umi mabat ayatane ayat jaliatan kang pertelo. Dadi susu wedhus utawa susu unta wis kempes kuru paham dipoh nabi tak tangga-tanggane iso ngombe kabeh. Bariku Nabi cara bekal wajahe napa? Cara saiki ya sligen, nabi riyane mboten sligen. Pokoke wadah dibeki mek Nabi terus Nabi meneruskan perjalanan. Tapi Nabi otomatis wa qadaruhu latiha ayatan jaliyah, tentu itu jadi peristiwa yang jadi ayat yang luar biasa. Wedhus kuru kok ngatono susu sing kena diombe sak masyarakat kono. Faja amung teka sapa Abu Ma'bad itu bojone Umi Ma'bad. Wa ra'ala ningali sapa Ma'bad alabane ing susu. Pada pemengko dadi kopihi lawan apa ala buka wa ila aqsa maring puncak-puncak gawa. Jadi mulai susu wakeh ning wadah-wadah wakeh. Iku untuk susu kondi ngene. Ngono nak cara kae jauh tuku ning Indomaret. Ora ana dol-dol iki maksud paham ya. Kuwaget susu wakeh apa wakeh. Bentuk kondi. Wakalan dawuh sapa Abu Ma'bad anna laki hada. Iki kondi. Terus wala halu baran ora ana unta sing apa metu susune masjid bil baiting dalam umat tapi do kang metu apa halut dikotrotin kelawan sak tetes labaniatin ngombe susu. Wong wedhus semontamu wingi aku pengen apa? Ngombe susu wae tak peres sak tetes ora metu kok iki pirang? Faqalat mongko jawab sapa umum maksud marrobina rajulun mubarakun maro liwatan bina ing kita sapa rajulun wong lanang mubarakun ngamberkahi. Kada wa kada kok mengkene jismanu fisike rajul. Wong ganteng resik sopan. Wa maknahu prilakune ya apik sopan. Ora kok njaluk tok karepe ya tuku. Ora gratisan lan ifta'a. Wong yo ganteng, dan syaratnya Nabi kudu ganteng. Lane wong ora elek wis ra warasatul anbiya. Oh syaratnya Nabi ku fisik ku ganteng. Terus pinter. Dadi nek elek syaratnya ana warasatul anbiya kudu pinter. Dan era ganteng ra pinter ya 11 wis apa? 11. Tapi yo urip menawa. Akhirnya cerita, mau ana wong ganteng liwat, wis tak kandhani susu nentek ra ngandel, pamit ngepoh, tak izini, jebule iso tenan gamane. Dadi asline pertama yo niate kenyek. Ngono nek ora percaya, mun jenengan jebule tenan. Akhirnya disifati apa marrobina rajulun mubarakun kada wa kada jismanuhu wa fisiknya seperti ini, perilaku etikanya seperti ini. Jadi makna itu lebih ke perilaku apa etika. Nah, jisman itu fisik. Wong yang ganteng perilakunya juga ganteng. Terus fakola mau ngucap sapa Abu Ma'bad hadza sahibu Quraisy. Oh, iku wong Quraisy sing saiki dadi rame gunjingan ning Quraisy iku wong sing maklumatkan diri sebagai nabi. Wa aksama lan sumpah sapa Abu Ma'bad dikuli aliyatin lan saben-saben komitmen di annahu lan sak temu Ma'bad laura'a lamun ningali sapa Abu Ma'bad ini nggih. Wa aksama lan sumpah sapa Abu Ma'bad dikuli aliyatin lan saben-saben tenanan aliya manen tenanan. Mulane diarani sumpah ila sesuatu sing tenanan sing serius. Bi annahu lan sak temne Abu Ma'bad laura'ahu la amanat bi. Wah iku nak wong gantenge ngono iku ora liya, iku mesti wong sing saiki dadi gunjingan ning Quraisy. Yaiku wong sing ngaku nabi atau maklumatkan diri sebagai nabi. Demi Allah, nak aku ketemu dekne mesti iman. Iki apa laura'ahu la amanat bi wattaba'ahu wa dana. La amanat ini iman sapa Abu Ma'bad bi lan nabi wattaba'ana sapa Abu Ma'bad bi nabi wa dana lan marji sapa Abu Ma'bad bi nabi. Kemudian setelah roh mukjizat Nabi, beliau berkomitmen, nak aku ketemu pasti iman. Bon walhasil di antara sejarah Nabi napa teng perjalanan itu sangu ngangge susu sing saking Ummi Ma'bad dan Qabilah Khuzaiyah akhirnya do iman mbek Kanjeng Nabi. Mulane nanti suatu saat ada cerita ketika Qabilah Khuzaiyah itu bela-belani Nabi mati-matian mergo roh tipake kramate utawa mukjizatnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi nanti ketika sulh Hudaybiyah Nabi kan dilawan wong Quraisy. Niku sing bila mati-matian suku napa? Khuzaah. Lan niku daerah Abu Ma'bad kalian Ummi Ma'bad. Paham ya? Mereka itu sing mati-matian dia laura'ahu la amana bihi wattaba'ahu wa dana. Wa qadimalan rawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam al-Madinah ta ing Madinah yaumal Isnin ing dina Senin sania asyara Syahrul Awal. Jadi rawuh teng Madinah itu sama dengan tanggal lahir Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya dina Senin tanggal 12 bulan Rabiul Awal. Wa asyraqat lan dadi bersinar bi sebab rawuh Nabi apa arja uha pira-pira pejajane Madinah az-zakiyatu kang bersih.
Jadi walhasil Madinah menjadi ceria karena kerawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan disambut apa tola al-badru alaina. Niku teng kitab-kitab diterangkan cah cilik-cilik niku do nyambut. Terus zawatil khudur. Nah niku dadi wong Islam ekstrem nemen-nemen cawe wedok perawan-perawan sing selawase ra metu do menek ning gone napa jeneng sutuh niku napa? Niku lho omah sing dhuwur lho. Pokoke teng kenteng. Kok ketak aku nang arep mosok ana kenteng malah perkara. Pokoke menek ning omah lho. Padahal iku zatil khudur, wong wedok zawatil khudur sing apa pingitan iku do metu sedanten. Medal sedanten. Waduh dadi lanang wedok cilik medal sedanten nyambut teng perbatasan tola al-badru alaina min saniyatil wada masyhur. Lalu itu sing roh pertama wong Yahudi. Pas Nabi kuat wong asar-asar wong Yahudi. Kodene paling familiar roh sifate Kanjeng Nabi. Kulo balamu sembar-bar teko ngono tok komentar. Terus mulai. Oh Yahudi terus mulai. Aduh. Pertama dekne sing roh. Lah wong Ansor iku sing lugu-lugu malah keliru. Nyongkone Nabi ku Abu Bakar. Mergo Abu Bakar luwih sepuh kan wis napa wanen Abu Bakar. Ribet-ribet wes akhirnya rame nih. Tolak al-Badru alina. Warang Abu Bakar ditongko bareng oh ono sing luwih ganteng iki kudu oleh sesuai. Ribet-ribet. Jane wa asraqat fi arja'uhaz zakiyah. Wa talaqalan mapak ing Nabi sapa Ansor pira-pira wong Ansor. Wa nazala lan singgah sapa Nabi di Kuba ana ing daerah Kuba. Wa asalan gawe dasar sapa Nabi utawa mendirikan sapa Nabi masjid ing Masjid Madinah yaiku ning Kuba ala takwa ing atase dasar takwa ning Allah Subhanahu wa taala. Dadi kamane Nabi pertama rawuh kegiatan pertama itu damel masjid. Bon wa bismillahirrahmanirrahim. Ada bisa naik. Sawo kentenan. Ya mulai wa marron. قدر اللهم قبره الكريم بأنس شديد من صلاة وتسليم اللهم صل وسلم وبارك عليه ومر صلى الله عليه وسلم بكديد على معبد الخزاعية وأرادوا تبيع لحم أو لبن منها فلم يكن هباؤها لشيء من ذلك قد حواه ونظر إلى شاة في البيت قد خلفها الجهد عن الرعية فاستأذنها بهلبها فأذنت وقالت لو كان بها حلب لأصبناه فمسح الضرع منها ودعا الله مولاه وواليه فدرت فحلب وسقى كلا من القوم وأرواه ثم حلب وملأ الإناء وغادره لديها آية جلية فجاء أبو معبد ورأى اللبن فذهب به العجب إلى أقصاه وقال أنى لك هذا ولا حلوب بالبيت فبت بقطرة لبنية وقالت مر بنا رجل مبارك كذا وكذا جثمانه ومعناه وقال هذا صاحب قريش وأقسم بكل ألية لأنه لو رآه لآمن به واتبعه وداناه وقدم صلى الله عليه وسلم المدينة يوم الاثنين 12 شهر ربيع الأول وأشرقت به أرجاؤها الزكية وتلقاه الأنصار ونزل بقباء وأسس مسجدها على تقواه أدل اللهم غفره الكريم بعنف شديد من صلاته وتسليم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم إذا زرتم بما رجعتم يا أكرم الخلق ما نقول إذا زرتم بما رجعتم يا أكرم الخلق ما نقول رجعنا بكل خير وسامع الفرح والأصول رجعنا بكل خير وسامع الفرح والأصول اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم لولاك يا زينة الوجود ما طاب عيشي ولا وجود
صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل